Jalan menika wau. Mboten langkung matur agunging panuwun sedaya kemawon. Mohon nyuwun pangapunten mboten saged nyebat setunggal mbaka setunggal. Mugi-mugi amal jariah panjenengan, jerih payah panjenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan dipun paringana ganjar ingkang sak murwatipun. Kasewangsulipun kula selaku ketua panitia kalian tim menika mbuh menawi anggenipun mempersiapkan Purwo Madya Wasana A sampai Z wonten kekilafan nyuwun agunging pangapunten kirang wicaksana menawi kula matur kathah monggo kita mirsani sesarengan pentas riok dalam rangkaian acara tasawuran pemudaraan atau kelingan bersatu ngaten wonten kirang nyuwun pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Kang Masku wis reokan terakhir ya campur sari ya wis wayangan alhamdulillah Kelingan Jaya alhamdulillah. Oke alhamdulillah Mbak Lurai Putih niki OTW niki nego mboten napa kardinteni gending-gending. Oke monggo alhamdulillah sampun keparengan teng mriki monggo gending-gending cang andeng kru Purba Muda Purba Seman karo ngenteni Mbak Lurah. Ayo bolo dilanjutke mumpung suasana iki wis ayo toh Rayu
Nduk, ladenono sing tukang ngendang. Pokoke ladenono. Wis to. Sing keplek sing ndi ngono iku. Ladenono sing tukang ngendang. Ladenono sing tukang ngendang pokoke. Wis sing keplek sing ndi rek. Tak deloki. Hamuk. Ya ngono lho. Pamundutan lagu utawi lelagon. Siap. Monggo. Oi! Gerak, Dok.
Kitir Sumiler. Kitir Sumiler Mas. Nggih, Sugeng rawuh. Sugeng Sugeng rawuh dumateng binatang tamu tus bluk. Binatang tamu bluk. Kentus bluk. Kentus bluk. Bluk. Nggih.
sik. Nyer. Ana lon. Ya, Nduk. Kripik gedang telo. Iya. Sithik Heeh. edeng. Gedap-gedap nggih. Teng rata. Ya. Sik rek, rungono lah. Monggo. Nggih. Dilajengaken Mas. Nun sewu, Pak Panitia. Niki pengrawite anu. Selak apa kuwi? Oh, ora nek Jawa ora bire kuwi. Ya. Nyuwuneni kula. Ngapunten. Nggih. Lah nggih. Nggih, pengrawite nggih. Iya. Birone gak enak. Oke.